Loh, Besti, aku lagi pilek. Watuk saiki lho lah kok metu setruk royalti 2000 per batuk. Lah, piye ngene iki Jal? Coba ya wong watuk saiki ditarif. Batuk 3 kali 6.000 ngono. Lah, terus lek watuke beruntun ngono kuwi. Lah terus piye lek narip? Paket batuk nganu apa itu? Unlimited ngono, beruntun ngono lah piye unlimited ngono 20.000 ngono kuwi piye lek sampe wek ngono kuwi. Aku iki lho ra sengaja watuk lah kok bayar. Sesuk-sesuk neh terus barono lek enek wong ngono royalti bersin 1.500. Nek guyu bianter kena tarif hiburan ngono. Lah iki wong urip rumangsaku kok kaya langganan pakai data, apa-apa diwatesi karo kuota. Piye ngono wijel? Ora watuke iso-iso dicekel utang. Apane ra mumet? Ya wis lah Besti, watuk tak cicil ae ya toh, sawer bintang ben aku tetep update ocehan ngono lho ya. Heeh. Follow dhisik, subscribe sing durung follow, durung subscribe ndang dicekrek ngono ya toh, ben aku tambah semangat lek ngonten ngono lho Besti. Heeh ta? Oke, jangan baper. Aku cuma update info. Besti, aku ini turu tenang, terus baru ngimpi dolan ning Bali. Lah kok no tangi jebul muncul setruk royalti mimpi 5.000 per mimpi. Piye iki Jal? Coba bayangno, wong turu saiki wis kena pungutan. Mimpi ketemu artis, bayar royalti level VIP. Ngimpi mangan sate, bayar royalti sate para tusuk tak iya. Ngimpi dikejar tuyul, lah malah kena royalti horor. Aku iki turu ora nyewa panggung, ora ganggu wong. Lah kok iso-isone kudu bayar royalti. Besok lek keturu nek dhuwur kursi, apa kudu awake dhewe ngene iki bayar royalti kursi ngono? Iki turu kok rasane koyo langganan aplikasi premium ngono iki. Sak turu kok kudu upgrade paket mimpi bebas iklan ngono. Ya wis lah Besti, turu tak cicil wae. Sawer bintang ben aku tetep upgrade ocehan ngono. Komeno piye pendapatmu tentang royalti ngene iki? Sing follow, sing subscribe yo ndang di-follow, ndang di-subscribe ben aku iki tetep semangat ngonten ngono lho Besti ya. Oke, jangan baper. Aku cuma update info. Besti, aku kan lungguh ya nek ngarep kipas ya toh. Rambutku terus melambe-lambe ngono kowe. Adem tenan kowe nuk ngono janan. Lah terus lah kok nongol setruk ngono. Apa itu royalti angin 3.000 per hembusan. Lah piye Jal ngene iki konsepe kok iso no ditarif. Ngedep kipas saiki kok rasane kaya apa kuwi jenenge? Kaya numpak pesawat ngono kae lho. Bayar tiket angin kipas angin regone 200, tapi biaya royalti hembusan dihitung-hitung 1 juta per tahun. Sesuk nek enek angin semilir teko sawah terus mlebu omah no apa kira-kira awake dhewe kongkon bayar royalti alam ngono ya. Biyen ben disuwuneni karo Gusti Allah sing gawe kebijakan ngono kuwi. Awake dhewe lek rame karo bojo terus ngikakni kipas ben adem, apa kudu transfer dulu ke PLN ngono? Kabeh-kabeh saiki ditarik, wong aso wae kudu isi pulsa angin. Iki nek diterus nih, wong kesusu ngos-ngosan blayu iso-iso kena royalti angin gratis. Yo wis lah Besti, kipasan tak cicil wae, heeh. Komeno ngono lho Besti, ben aku tambah semangat, ora ngoceh dhewe nek kancane ngono lho, sawer bintang, ben aku tetep semangat ngoceh, update status terus, heeh toh? Iya toh? Jangan lupa di-follow, di-subscribe ben aku tambah semangat ngonten. Jangan baper, aku cuma update info.